ana yaksa kang cangrama namane wilkatan sini jejake jroning wari badha kulam tanpa wong wilage ngami genamas menawa sidung karing banulangken member banget wis pirang dina tumeka dina iki grocane ngantiku bebasan kaya momoni bocah cilik ana sak dhuwuring jurang lho ora panglik Yayi Bratasena ora tau-tau ora mampir ning Kendari Sada arti ndak ning ndi lho kok gugup temen lakumu pun kakang perlu tak takon karo si Adyomo mbebayani apa ora Dimas perlu Pandeti Bos mati sedulur peranan Yayi Bratasena sadurungipun kakang wangsulan siadi arti ndak ning ndi wah nuwun parang apa dhewe Bapak Guru Pembantuna nuhune parang apa keparange Pendeta Durna wis pirang dina nggonmu guru karo Pendeta Durna Yayi Tripada Candra aku budal suwe kasatriyan arep ngangsu kawul kasampurnan lanjur siadi kuwi dipunduti kudangan apa murid dadi wong sing sempurna kapunten ilmu sakan kurang dadi wong sempurna syarate siji nggone kayu gumso sing angin mapane ana ndi ana gunung reksa muka lanjur liyane mau dipunduti apa ana pamunduti reta parwita sarita manting suci manggone Orong samudra winang kalbu lor kidul wetan kulon segarane mung kari teleng ing atiku nganggo ning ndi aduh di siadi kuwi dijomplongake walah sorong-sorong dewengkara ingkang lera manguswa layon tenyo ilang memanise kuantananiro layo kumaku cemprang ngamaratani maratani marang sariranipun marang sariranipun Yayi Bratasena sing yen mung
si Adi kepengin suka bro. Kaya si Adi ki golek guru sing kira-kira gurune kuwi mau ora gawe cilakane si Adi. Eling apa ora? Durna kuwi manggon ana Sukalima. Sukalima kuwi kecaketan karo negara Ngastina mongko negara kuwi duwe pati jenenge Sengkuni kae wong sing sumbring perkara jail metakil watekan karo murka budine Candala. Saora-orane sing jenenge Durna srawung karo Sengkuni, sing jenenge wong srawung kuwi pancen nular. Srawung karo wong apik mesti ketularan tumindake becik. Srawung karo wong pinter mesti ketularan tumindak pinter. Srawung karo wong bodho pikirane yo mesti dadi bodho. Srawung karo tumindak elek mesti ora ketang seperpirane yo ketularan tumindak elek. Mulane srawung ki sing ati-ati. Sing ati-ati. Sopo menapa awake kakang si Adi kuwi mung arep dijlomprongake. Apa ora eling sing eling? Gunung Reksa Muka kuwi papan gawat liwat-liwat wingit kepati-pati satomara satomati jalma mlayu. Yen menungsa lumrah ora duwe sang umur petesan kaya-kaya kuwi padha arep dijlomprongake karo nyawa. Lah iki nyemplung segara menggoleti tirta Pritasari. Jatuh yang sadar dipateni cara halus pun kakang najan dudu sing lakoni ning ora rilo aku ora rilo yen mung kepengin ngangsu kawruh ayu sinau bareng-bareng wae karo pun kakang ora ana awane wong sinau bareng upama Siadi duwe kawruh aku ngangsu marang kawruhmu pun kakang duwe ilmu aku arep maringi ilmu kalawan Siadi tur Pandhawa ora kurang guru sing apik sing becik sing bener sing ora alirane sesat akeh lho eling yang kuwi pertapan Talpandha Sang Mahatma Bisma kuwi kurange apa ngelmu babagan peperangan ngelmu babagan kawijayan mesti duweni dasar ora pemawas lebih pitutur kaping pindho pendhita pertapanku kira tahu eyangmu dhewe abiyasa kuwi ora kurang ilmu aja di rasa nyerenteh dong iki karo aku mulang kaya guru khotbah kaya kiai aku dudu bocah cilik warga terus srawung karo anoman-anoman nang iki kowe kudu wis ngerti marang watek sing kepiye warga terus duwe karep apa-apa kapalan ana penjara berupa cengcang ngono mesti arep medhot ngomong nek kowe mung ngira weteh terpilih omongane wah patuhe pakar pati lakoni waton nangoni loro marang opo baik sang guru sejatiku padha wae kowe ora duwe jiwa sandra pikir rasa malah kadang-kadang eling di pun kakang iki tresno karo si Adi sing eling ono cilakane si Adi pun kakang kelangan level ojo oh seno ojo ora seno Adi kuning Wujute dandang cocoke wasiye Pulasari laring dandang Ojo nyucuk Sri Sedono Nyucuk sarap sawane wong kang kenang Sukerto
Kartane larungan segara kidul Poceng nomore Yono Aduh kewirangan niat arep elingake atur pemut lawan Yayi Werkudara niku dasare wong dewata dugal. Lho kok tembunge Yayi Bratasena kapalan ngono mesti arep dinumati. Cencang ngono mesti medhot. Wis ora wedi mati, menungso nek ora wedi getih iki pancen kaya mengkono watak sing dadi tindak tandinge. Ya Di, pun Kakang Srawung ora nembe iki. Wiwit biyen pun Kakang Srawung tak pujekno, muga-muga si Adi slamet ora nemoni alangan siji. Loh, Kurawa, ampiak amur-amur. Wih lah, bebayani iki. Yen gawe cilakane adikku, Anoman sing telanjang. Terus. Tangarane ngajurit kumakuro gongso tata kaya botol-botol ora pancret ing turangga westi karekadai enggal tuwaja lalayo sapi putih yen bisa toto jalwa ngendi papan durungmu sapa sing dadaran pandhita ing pertapan Kendari Sada Anoman Rama duwe pati Gembong Mangriawan kowe sapa perangane Kurawa Surtayu aranku Surtayu yo pangkatku Temenggung ning negara Ngesti 13.500.000 bayaranku resik anggarane mau semono Kurawa wong siji bayarane 13.500.000 saben bulan durung tunjangan ana dina kanggo sono rapat ditambahi 5 yuta yen plesir ana danane dhewe tur meneh maneh Kakang Prabu Drudana karo aku upamaku pinuju kirunggan ora mapan kasatriyan dicawisno wanita sing ayu-ayu ora bayar digratis dening kakangku cara pangane mungkari tempel mulane seneng aku dadi wong Lestina ki seneng ratune Blobo negarane makmur mulane Kurawa lemu-lemu wedoke yo mangane rusa-rusa Kurawa kuwi Kurawa Selalatan mripatmu kaya maling konangan arep ning ndi Mas Padakno Anoman Kurawa ki dibayarake dari Kakang Prabu Duryudana ning syarate apa sak perintahe ratune kudu dituruti dina iki ngancam patine Bratasena kanthi cara halus
Apus Rama dan Nyuwun Durna konggole Tirta Pritasari kayu bungsu sengen ning nyater dipateni. Ning yen pancen Bratasena bali tinggal wajib aku sih mateni Bratasena. Sawisna gamelan depirane peperangan kandhang padamel bokor waderti. Member panus maning jalanan gelag-gelag bumi. Yen pancen kowe arep ngancem marang rahayune kadang kowe kudu. Kowe ngaku kadang iki perkudu apamu? Perkudu kadang tunggal bayu. Bahasa kudu sanak kudu kadang dilange perkudu melu kelangan. Parah. Tatek lutung bingung. Monyok nyak. Wani karo aku. Apa sing arep dene? Geraciamu. Bubuluk golek pacangan. Kebaran tebah cacamu dening aku. Bit balu.
pandhita Dure kasatran Pedayangan. Bambang Swatama aran. Bambang Swatama minggat merasa dadi palang rawe tak rantas malang tak tutup bareng bebayani marang uripe Yayi Bratasena. Aku sing malah kandhang angger-anggeran bene bagus ketek nate lutuk nate ati. Do sembrono kowe. Manggung sering soto Kurawa Gambak Kokisro katete merut larut ngantut sanggung ing para ratu lan diwati Paman Sekuniman mriki man ngapiye nggih Kurawa sing pun kapun kersane sami nampi pasugatan anggenipun Kembul Bojana man. Iya bener. Padung sapa iki? Ndadosaken kauningan panjenengan priksa napa mboten? Nika sinten man? Anoman kethek putih sing kondang kae ambak-ambak kethek ning biyen kuwi tau dadi senopati tumrap Prabu Rama Wijaya saka Pancawati jaman Prabu Rama Wijaya kuwi garwane didusta dening Prabu